Sekarang tanggal 16 loh. Dinggo konser musik Sri Kresna loh. Percaya Pak? Percaya tak Pak? Yes yes tanggal 16 loh. Minggu Wage. Ata itu hau. Nganggo Polowijo Kang Mas, Mbak Yu, Simbo lan Bobo, Adik-adik kabeh tikete nganggo Polowijo sing iso urip ning alam donya kene. Ngerti apa ora? Haup. Dah.